kepareng kula nyiket sawis panjenengan saking pranawuh sami imbal pangandikan estu nyuwun ingkang punten lan saderengipun kawula nyuwun dhateng calon teman-teman sekalian kasun kersa lenggah wonten ing panggung siring layar sampun kadharesaken monggo Mas Abed kalian Mbak Bayu menika kersanipun panitia supados para rawuh sedaya sami mangertos salam materi sandhanipun mangke. Nuwun wonten ngasanipun saking para pepunden, para sesepuh, para pinisepuh ingkang saduhu kinabekten panjenenganipun para pangemban ting Praja, para satriyaning nagari minangka pandam pandung kalodasih ingkang saduhu kinurmatan wonten ngasanipun para Bapak Ibu kadang pisan sutresna dalasan keluarga ageng ingkang kawula hormati wonten ngasanipun sagung para pilunggah kakung Sumawana Putri dalasan kadang werda muda ingkang winantu ing Sukobasuki sugeng dalu saha berkah dalem kepareng ugi kawula ngaturaken sugeng Natal. Nggih, pratapa keparengipun Bapak Wardisi Santoro dalasan keluarga ageng kepareng kula mriki ingkang supados nyarengi lampahing adicara wonten ing kalenggan menika. Ananging saderengipun kula lajengaken atur kula Pemiling samangkin kata kalepatan anggenipun kula matur kali menika kula nyuwun abdi pangapunten dhateng sagung para pilunggah sedaya. Nggih, minangka purwakaning atur monggo kula dherekaken mujudaken puji syukur kita wonten ngasanipun Gusti Allah Ingkang Maha Agung awit sampun kersa babar daya pangaribawanipun ingkang tumantuk dumateng kawula tasih saengga wonten ing wekdal menika panjenengan sedaya dalasan kula kepareng makempal wonten ing papan menika kanthi manggil Rahayu Wilujeng mir ing Sandikala. Sinartan tetunggo mugi-mugi sawining gati wonten ing kalenggan menika saged lumampah kanthi sae kanthi lancar sepenting rupiten sagung para rawuh ingkang winantu ing Sukobasuki lekas sesang sedya wigatining gati kepareng kula ngaturaken latihan kula pitados sagung para rawuh sedaya ugi sampun ngawuningani sedya ing kalenggan menika. Inggih panjenenganipun Bapak Wardisi Swantoro sekalian garwa anetepi Darmaning Sepuh Amiwaha Putra Mahardya Siwi ngentas pitulus kenya putrinipun ingkang asesirih Mbak Maria Sekti Ayu Adina badhe dawuh kalian Mas Albertus Suwito putra kakungipun Bapak Tarsisius Usuk Harjo Suwito lan Ibu Sisilia Rumini ingkang pidalem wonten ing Gemer Ngargamulya Dukun Magelang. Lan ing wekdal menika utawi calon temanten sekalian badhe nampi sakramen ijab wekdal bejangan langkung tato
sedoso wonten ing gereja Permasa. Nah, wonten ing wekdal menika estu saking Bapak Ageng, keluarga Ageng ngriki nyuwun donga pangestu saking Sagung para rawuh sedaya. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun karancang pinjang saged lumampah kanthi lancar, kanthi sae tebih saking berbeda menapa-menapa. Nggih, Sagung para rawuh ingkang winantu ing Sukabasuki, menggah adicara ing dalu menika ringace santawis ingkang pisan pambuka. Adicara ingkang angka kalih menika atur pambagya harja. Saparipurnanipun atur pambagya harja tumuli ngancik titi laksana wedhar tanggaping gadi minangka adicara ingkang kaping 3 miwah kaping sekawan. Kalajengaken sembahyang sarengan mawi ibadat sarengan ing samangke. Lajeng sasampunipun menika wekdal manasuka lan ingkang pungkasan panutup. Sagung para rawuh ingkang kinurmatan sawetawis panjenengan lenggah pramila kepareng ingkang hamengku gati nggih Bapak lan Ibu Wadi Santoro badhe ngaturaken pambagya harja. Dene ingkang minangka wakilipun nggih Bapak Saidi. Kanthi menika dumateng asalipun Bapak Saidi wekdal saha papan sumangga katuraken. Ngaturaken agunging panuwun dumateng Mas Jejer minangka panggrakiting adicara wonten ing dalu menika awit wekdal ingkang kaparingaken dumateng kula. Nyuwun kawula rinengga sagunging pakurmatan. Sumangga kita undhakaken puja lan puji wonten ing abdalun Gusti ingkang Maha Nasa. Nggih karena salu main berkah dalem ingkang sampun kaluberaken dumateng kita sedaya. Dene ing dalu menika kita saged kempal wonten ing papan menika kanthi wilujeng widodo nirbaya nirsikara-kara. Wonten kadangipun para sesepuh pinesepuh ingkang kawula peteni dumateng calon kadang desa desan utawa rombongan saking Gemer Dukun Magelang ingkang sanget kawula hormati dumateng para pangembating Prada ing Padukuhan Gemer ingkang sanget kawula hormati ugi menapa dene pangembating Pasaman Suci saking wilayah Dukun ingkang kawula hormati. Dumateng Ibu Dukuh ing Durensawit ingkang kawula hormati ugi dumateng pangembating Padukuhan ing Durensawit saha pangembating Pasaman Suci ing wilayah Durensawit nggih Bapak Ketua Wilayah, Bapak Ketua Lingkungan Biosat, Bapak-bapak berdiakon ingkang sangat kula hormati. Nuwun sewu kula kepareng ngadeg wonten ngaso panjenengan sami ingkang mbok pilih kirang pantes mila saderengipun nyuwun agunging aksama. Kula hanjejeri minangka pangunjukipun saking keluarga Bapak Wardi Siswantoro ingkang wiwit rikala wingi dumugi ing wekdal winjen badhe mulakramakaken ingkang putri inggih Nimas Ayu Hayu lan ugi Kang Mas Bagus Albert Suwito. Kanthi menika keluarga saged dipun ingkang pisan ngaturaken sugeng rawuh, sugeng dalu
sugeng pinanggih lan mugi berkadal Gusti tansah winantu dumateng kita sedaya sehingga pepanggihan ing dalu menika saged lumampah kanthi lancar. Ingkang kaping kalihipun keluarga sanjungan ageng pangapunten dene rawuhipun para bapak ibu saking Demer ugi saking Duren Sawit keluarga boten saged nyasaken papan ingkang selangkung pantes kagem lenggah para bapak ibu sedaya. Wontenipun inggih namung mekaten sumangga kaaturan lenggah kanthi prayogi ngantos paripurnaning adicara wonten ing dalu menika. Ugi nyuwun ageng pangapunten dene keluarga boten saged nyawisaken samudayanipun. Inggih segahan pasugatan lan mawarni namung sumangga karena panggilan ing dinten menika pasederekan kita linangkung raket boten namung dalem menika namung ing saklajengipun. Inggih karena pernikahanipun Mbak Ayu kaliyan Mas Rito itu mangke tempenipun kita tambah sederek. Mila menggeng kawula sederek menika mujudaken burna ingkang langkung aji tinimbang sang-sangipun. Para rawuh ingkang kalormati, ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhen dumateng keluarga Bapak Harjo Suwito Dalasan Runggungan ingkang dalu menika saestut pareng rawuh. Natepi menapa ingkang sampun karancang rikala wingi-wingi. Ugi ngaturaken ageng panuwun karena pasederekan ingkang badhe binangun ing sakmangke mugi ana ing saklaminipun. Para rawuh ingkang kalormati, mekaten ingkang saged kalau aturaken ingkang mbok bilih atur kula kirang menuju brana wonten penggalipun para rawuh sami inggih saking Demer lan saking Duren Sawit. Mila karena kasakingan kawula ingkang sarwa pinates papat ditambah siji ana 5 sagungi lepat nyuwun pangaksama wekdal kalau tunduraken dumateng pranasara nuwun. Katuraken ageng pamatur wonten Bapak Saipri minangka talangatur saking keluarga ageng Bapak Warti Siswanto sagung prarawuh ingkang kinurmatan tumuli kalajengaken wedharing gati saking keluarga Sawon pisan inggih keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Suwito dene ingkang kepareng babar pangandikan inggih Bapak Priyadi lan ing samangke badhe pinanggapan dening Bapak Warti Siswantoro tias kalian ingkang badhe dipun srirani dening Bapak Sutimi. Kanthi menika dumateng panjenenganipun Bapak Priyadi wekdal sorapan kawula sumangga. Matur suwun wekdalipun saking pandhanipun Pramodwadi Bicara lan menika rencang kula 23 taun nembe ketanggung niki wae. Riyen sak ben teng kamar. Nuwun nggih. Markaning tias awit sih wilasaning Gusti ingkang muagung mugi tansah kajiwa kasalira dumateng sagung para pilenggah dalasan kawula. Nuwun kawula nuwun. Wonten
nyasanipun para sesepuh, pinisepuh, ati sepuh ingkang satu sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur kiblat ing panembah lan pantes kawula beteng. Wonten ngasanipun panjenenganipun Ibu Kadus sajajaranipun nulinsi RT RW ingkang tansah kawula hormati. Mewah dhateng keluarga Bapak Tarsisius Suwardi Dalasan Gotra ingkang tansah kawula hormati ugi. Tuwin dhateng sagung para pilenggah samudayanipun ingkang tansah tinaket ing manah sapa kawula tresnani. Ame pasang liman kabeh mugi pinepino ing iladune yang tulak sare dene kawula sumantaka marak gempil wonten ing ngarsa panjenengan sami ingkang hambuk bilih wonten ingkang saweg lawan pangandikan. Kangge ngurwakani atur kawula sumangga kangge raos andhap asoring manah kawula dherekaken ngaturaken puja puji syukur wonten ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng mbabar kawilujengan satemah kita sedaya kepareng manunggal wonten ing papan menika kanthi pinanggih pitutur wilujeng. Nunjih ing kala wau sampun dipun kepangaken kula pun Petrus Priyadi ingkang piniji minangka talangaturipun kadang sepuh kawula Bapak Tarsisius Yusuf menika bapakipun menawi dereng tepang kasuwun jumeneng Pak. Lan menika ibu setunggal ibunipun Ibu Sisilia Rumini. Nggih. Matur suwun. Kawula piniji dados talangaturipun ingkang kepareng marak sowan wonten ing ngarsa sagung para pilenggah saha sepuh ing dusun Duren Sawit menika ingkang kepareng matur wonten ing ngarsa panjenengan sami. Dene wigatos sing atur inggih menika ingkang sepisan kawula sak rombongan ngaturaken agunging panuwun awet saking donga saking sesepuh pinisepuh ing dusun Duren Sawit menika kawula ing sakawit saking dalem mugi ing papan menika tansah pinanggih kawilujengan. Ing salajengipun kawula piniji ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapak Tarsisius Yusuf Dalah Putra ing kuat ingkang katur kunjuk wonten ing ngasanipun Bapak Tarsisius Suwardi Dalasan Putra. Ing salajengipun kawula ngaturaken calon putra temanten kakung nulinjih Nak Mas Bagus Albertus Suwito menika tondo yektos bilih sederek kawula Nak Mas Bagus Robertus Suwito ing dalu menika sampun siaga ing gati samekta ing gati binjing badhe andhaup putranipun Bapak Suwardi nulinjih ingkang asus bilih Mas Ayu Andi. Mugi-mugi kanthi pernikahan menika awet panggilan wonten mriki menika subur lan Mas Albertus menika enten ingkang suster mugi benjing saged nggadahi putra sekawan
Mangke inden dados Rama napa dados suster. Terus inden nggih, inden iki njenengan dados. Amin nggih. Nggih, mungkin perkawinan saking Duren Sawit kalian Jember mugi-mugi ndadosna berkah kangge kita sadaya. Lajeng salajengipun sowan kawula sak rombongan kinanten sadaya uga rampe ingkang boten saged kawula aturaken maknanipun tunggal bungkus tunggal. Ananging menika mratelaken raos pesanipun Bapak Tasisius Yusuf Dalasan Putra dumateng keluarga Bapak Tasisius Wadi. Menapa ajeng dipun taosaken kanthi formalitas napa ngene nggih? Kados mangke. Ajeng mangke napa saniki? Sekarang. Badhe monggo. Matur nuwun. Saking para pendherek samudayanipun mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka talangaturipun saking panjenenganipun Bapak Tarsisius Usuk Dalasan Putra. Paling salajengipun ambuk bilih ing sakmangke adicara ing dalu menika sampun kapetang paripurna kawula sarombongan nyuwun pamit lan nyuwun tambahing donga pangestu mugi sak bidal kawula sak rombongan saking mriki dumugi ing dalem kawula suwang-suwang tansah pinanggih kawijengan rahmat saking Gusti Allah piyambak. Mekaten menggatur kawula hambuk pilih kawula sak rombongan anggenipun sowan panjenengan sami kirang tujuh prana mugi panjenengan sadaya karso paring lumunturing samudra pangaksami langkung-langkung dumateng kawula pribadi ingkang minangka talangaturipun Bapak Tarsisius Yusuf ambek bilih anggen kawula matur tumpang anggen kawula matur lan kirang wikan lan ugi kirang nuju prana dhateng sagung para pilenggah samudayanipun kawula pribadi nyuwun agunging sih pangaksami ing wusana sugeng dalu berkah dalem. Wekdal kawula punjulaken dhateng pranata adicara. Matur nuwun boten asripun Bapak Petrus Priyadi minangka talangatur saking keluarga ageng Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito. Padaring kadi saking keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito badhe katampi dening keluarga Bapak Wadi Santoro ingkang badhe dipun critani dening Bapak Sutri. Kali menika wekdal sopapan kawula sumedhaken.
Ing panuwun ngaturaken dhateng panjenengan Bapak Jajar ingkang kalodhangan menika sampun kersa paring wedal dumateng kula. Wonten ngarsanipun para bini sepuh, para bapak ibu sedaya ingkang medal wonten dalu menika sampun pareng makempal menika menika. Lang rumiyin ing mriki boten kesupen nglantaraken sugeng dalu berkah dalem. Keparenge ing mriki kula sampun dipun sebataken dening Bapak Jajar selaku Pranatadisara, kula Tarsisius Sudimin. Wonten ing kalodhangan menika dipun pitados minangka amakili saking keluarga temanten putri Bapak Tarsisius Suwardiwati Siswantoro. Ingkang ing samangke mbok bilih kepareng nampi atur pangandikan saking keluarga temanten kakung injih Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito. Namung saderengipun kepareng kawula nglajengaken menapa ing dados atur kula. Lawuh rumiyin mbok bilih atur kula samangke panggih kathah kalepatan, mbok bilih atur kula samangke kirang nuju prana dhateng sagunge para rawuh sedaya. Mugi para rawuh sedaya kersa paring lubering sing samudra pangapunten. Wonten ngarsanipun Ibu Dukuh ing Duren Sawit ing sanget kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak-bapak ketua kelompok. Semanten ugi dhateng para bini sepuh pangembat-pangembating praja ing Duren Sawit injih ingkang ing medal dalu menika sedaya sampun kersa manempal saestu lang rumiyin kula mboten kesupen ngaturaken sugeng rawuh dhateng panjenengan sedaya. Saestu keluarga Bapak Tarsisius Suwardi Siswantoro ing medal dalu menika saestu rumaos bingah sanget. Bingah amargi medal dalu menika keluarga ing mriki saged makempal manunggil kalian keluarga pisan. Saestu menika dadosaken raos bingah menggahing keluarga mriki lan ugi dhateng sagunge para lenggah sedaya. Kanthi menika sepisan malih keluarga ngaturaken agunging panuwun saking rawuh sedaya. Langkung-langkung rawuhipun saking keluarga pisan menika keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito. Ing salajengipun para bapak, para ibu, saudara sedaya netepi menapa ingkang dados jejibhan kula minangka amakili saking keluarga Bapak Tarsisius Suwardi Siswantoro bilih atur kula ing mriki kapulih nanggapi menapa ingkang dipun ngendikaken saking keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito ingkang sepisan. Keluarga ngaturaken bingah lan matur nuwun rawuhipun sedaya saking rombongan keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito menika. Saestu bingah lan matur nuwun. Lan kapikalihipun ugi netepi menapa ingkang dados panyuwunipun saking keluarga Bapak Tarsisius Usuk Harjo Swito ingkang kala wau dipunsebataken bilih ingkang kula sepisan menika ngaturaken kasugengan lan ugi salam taklim kagem keluarga ing mriki. Salam taklim ugi mbok bilih ugi katur
kangge kagem para sesepuh ing mriki saha sedaya masyarakat ing mriki mila kasugengan lan salam taklim menika kawula tampi kanthi bingkai manah. Lajeng sanggep kaping kalihipun kala wau saking keluarga Bapak Tarsius Usuk Tarsius Wito digadahi panjenengan bilih ing wekdal linjang calon temanten kakung saged kajang kepono saking keluarga Bapak Tarsius Wardi ing mriki. Keluarga ugi namun apa nggih minyaosaken menapa ingkang sedaya ingkang dipun kersakaken saking keluarga Bapak Tarsius Usuk Tarsius Wito badhe kita sampaikan. Lajeng ingkang ketiga kala wau ugi dipun aturaken bilih sasampunipun adicara menika samangke keluarga karombongan saking keluarga Bapak Tarsius Usuk ugi badhe ngaturaken kundur ing samangke keluarga ugi namung nderekaken sugeng kundur daya. Namung salajengipun menapa ingkang badhe kawula aturaken wekdal dalem menika minangka kula mangkili saking keluarga Bapak Tarsius Wardi Siswato ing mriki kalodhangan pangging keluarga ing wekdal dalem menika monggo sami kita laksanani kanthi sae-saenipun. Awit kita sedaya ugi menyadari mangertos bilih boten wonten cara kang sikap ingkang sae. Bilih sedaya ingkang kita sedya, sedaya ingkang kita jangka monggo ing samangke kita sami sareng-sareng nyuwun berkah kegiatan saking Dalu Gusti piyambak. Amprih menapa ingkang sedya dening keluarga Bapak Tarsius Usuk lan ugi Bapak Tarsius Wardi Siswato langkung-langkung menapa ingkang dipun sedya dening calon temanten kalih saestu krana berkah Dalu Gusti piyambak sedaya saged kalaksanan kanthi sae. Kula kinten menika ingkang saged kawula aturaken dhateng saking para rawuh sedaya pisan malih kula pilih atur kula kirang pas kirang metu prana dhateng saking para rawuh sedaya pisan malih mugi para rawuh sedaya kersa paring lubering sih pangapunten. Matur nuwun berkah dalem. Matur nuwun kekasanipun Bapak Tarsius Sutimi minangka talangatur saking keluarga Bapak Tarsius Wardi Siswantoro ananggapi atur saking keluarga Bapak Tarsius Usuk Arjun Suito. Sagung prarawuh ingkang saturun kawula hormati, estu saking calon temanten sekalian lan ugi rakyat ke Bapak Tarsius Wardi lan ugi Bapak Tarsius Usuk nyuwun tunggu pangestu lan sembayangan kangge sedaya ingkang sampun karancang dening keluarga kekalih kalasan para putra ingkang minjil badhe nampi sakramen ijab. Dene panunggilan sembayangan utawi tetunggal sarengan badhe kita laksanani mawi ibadat. Dene kawula nyuwun Bapak Prodiakon Bapak Marianto sebagai kesel nyari lampai adicara sembayangan wonten ing wekdal menika. Kanthi menika wonten ngasanipun Bapak Marianto wekdal saha papan kawula sumanggaken sak wetahipun. Sumangga Bapak Marianto.
ajar pangerti dengan tiga ataupun paling modal atau kapital ini pun kalau mati sudah ada satu produk yang tanpa kalau mati konten dari itu keluarga agen bapak dari keluarga di Pak Moro ada kita kami buat kata Gusti dan anak kita dan ibu kita Mbak Ayu kalian Albertus ingkang ditentukan bagi sampai dengan kakak menjawab yang itu semula kita silakan berkah habis yang sama kita tadi menyampaikan proposal Katolik kita akan kita TKW yang masuk agama Muslim waktu di ngantuantu panggiantu panggulu jumut naik pun ada keyakinan pun yang biasa ini kan ngerasa agama Katolik cuma kalau tidak akan kita sertakan bagaimana kita sampai pun kita pasangan rokok buka kasih ini pun kita sayang selama mengatakan Gusti dan itu mampu manusia panggilan memuji Pangeran Mahagung Kang Ratoni jagat alam sabegung sasana rerepen kening kidung Puji asmatan ya Romo, saya putra bin ya suci, amin. Mugi Gusti tansah manunggalo. Ibu bapak ingkang kinasih Gusti, dalu menika dados dalu ingkang luar biasa. Dados dalu ingkang saestu mirunggan menggaeng keluarga ageng Bapak Tarsisius Ladisius Pantoro ugi keluarga ageng Bapak Tarsisius Pucuk sakeluarga langkung-langkung punipun dados wekdal ingkang paling mirunggan menggaeng anak kita Mas Albertus kalian Mbak Ayu. King nopo mirunggan amargi nggih wekdal menika dados wekdal ingkang paling menentukan menggaeng masa depan. Mila dalem menika kita kaada nyuwunaken berkah dalem Gusti. Pramila amargi Gusti menika maha sae maha mirah. Lan kita ugi pitados bilih Gusti menika maha suci. Kita menika titah ingkang lumrah, titah ingkang tesih sekeng, titah ingkang tesih kagugel ing kabetaning daging, ingkang asring blong-blongaken menggawe gesang kita. Mila sumangga kita akeni, kita teliti gesang kita ambrih dalu menika kita dipun pantesaken sowan wonten ing ngarsa dalem Gusti. Kita lurus sawetawis. Para kadang kinasih, semoga kita ungkapaken martobat kita kanthi sedaya kawula ngakeni sareng-sareng. Kawula ngakeni ingatane kalah ingkang kuwasa sing para sedaya diri kawula sampun mlampahi dosa saha kekerasan setembungan tidak tanduk den mati luwat kewajiban. Awis saking empat kawula, saking empat kawula, pramila kawula nyatane Gusti Maria. Para malaikat yang bersuci sarta para sedaya kersane ingatan Allah paeran kawula. Mugi Gusti Allah kang kuwasa kersa paring paling ilmu lan pangampuni dosa sarta nuntun kita tumuli gesang langgeng. Gusti nyuwun kawelasan. Sang Kristus nyuwun kawelasan. Gusti nyuwun kawelasan. Suwawi sami nunduk. Gusti ingkang maha asih ing katentreman
Kabekjaning tiyang bebrayatan ing dalu menika kawula ngempal astas asma dalem nyuwun mugi sampeyan dalem kersa rawuh ngampil para malaikat lan para suci ing swarga jenengi lan berkahi ijatipun dherek kawula Mas Bagus Albertus Wito so Maria Septi Hayu Adin kados rumiyin Sang Kristus ngampil Ibu Maria lan para rasul ngrawuhi lan berkahi penganten ing kana ingkang menika sumangga kersa rawuh dhateng tengah-tengah kawula ampri sedaya saged lumampah kados rancangan dalem piyambak sedaya namung panjenengan ngersa dalem lantaran Sang Kristus Gusti kawula sumangga kita pitaken napa sabda Waosan ingkang pindah kapake saking kitab Tobit bab ijabe Tobias lan Sarah. Tobit karo Hana Somai lan Tobias anake tunggal katut ditawan ana ing Ninive. Tanah Asuria ana ing Ninive iki Tobit nampa cobaning pangeran dadi mlarat lan mripate wuta loro pisan. Hana kang ora kulina urip rekoso sambat-sambat gergula. Tobit susah nimbali Tobias putrane ngandikani manggene. Sejatine aku isih duwe bondo. Duwe pengadi 10 kintar kloko. Ndak titipake Gabael sadulurku ing ragae tanah Media. Iku Paranono lan suwunen. Tobias mangkat diterake malaikat Rafael kang mendo rupa dedoko ngaku aran Asaria. Lakune tekan Kali Tigris. Ana Kali Tigris iki Tobias oleh iwak gede. Iki iwak aneh mawa khasiat. Rempelune kena kanggo tamba mripat. Ati lan jantunge kena kanggo nundung setan kang rasuk ing wong. Kanthi pitedahe Asaria rempelu jantung lan atine dirawati. Lakune diterusake mlebu laladan Media serak kutha Ekbatana. Ing kono ana brayat Kinormat isih klebu kerabat Tobit aran Raguel karo Somai enak. Anake mung siji, wadon aran Sarah. Endah warnane, lampe budine lan dadi kembang lambe para muda ing kutha kono. Kelakon dirabi ing priya nganti ambal ping 7. Nanging 7 pisan mati genti-genti ing wengi karonesih kang sepisanan. Jalaran Sarah dikuasani Asmodaus, setan panglebur. Priya-priya mau mati dening setan iki, saben-saben arep nyeraki Sarah. Asaria ngujuli Tobias supaya ngrabeni Sarah iki. Tobias ora wani. Kuwatir nemoni tiwas kaya priya-priya sing wis-wis. Asaria bombong. Aja wedi. Sembayang bareng wong loro sadurunge mapan turu. Gantung lan atining iwak obongen. Setane mesti minggat. Kelakon Sarah ditembung. Raguel lan Ena ngulungake. Sadurunge mapan turu ngobong jantung lan ati iwak. Lan sembayang bareng.
setan Asmodaus wedi mlayu menyang tanah sangar ing negara Mesir. Malaikat Rafael nututi banjur ndrimpung sikile. Isuke bocah loro tinemu slamet. Wong tuane Bunga banjur ngangun bojono 14 dina lawase. Gabael saka ragae diaturi rawuh. Gabael rawuh nggawa dhuwit 10 kentar perak ditiripake Tobit. Dipasrahake marang Tobias. Bubar 14 dina Tobias bali menyang Ninive mboyong Sara bojone. Digawani separoning bandane Raguel mertuane. Teko Ninive Tobit diwarasake saka wutane nganggo rempelu iwak. Wong sak omah Bunga Andrawina mengeti ijabing penganten 7 dina suwene. Mekaten sados dalem kitab suci. Semoga kita tanggapi sabda dalem suci menika kanthi ngitung ngendi ora asih tresna. Ngendi ora asih tresna Gusti negani suwe umat dadi siji tresna Kristus bunga suka lan gembira nunggal Gusti diwedi asih lan tresna Allah suci kanthi tulus ing pamuja terus ing ati ngendi ana asih tresna Gusti negani. Mugi Gusti manunggala pedihan Injil suci anggitanipun Santo Matius. Ing sawijining wektu wong-wong Parisi sowan Gusti arep nyoba panjenengane. Wong-wong mau matur, menapa kenging tiyang jaler megat semahipun? Gusti mangsuli, kepriye dawuhe Nabi Musa? Wangsulane, Nabi Musa ngidini tiyang jaler damel serat talak kangge megat estrinipun. Tuli Gusti ngandika maneh, marga wangkalmu Nabi Musa gawe pranatan mangkono iku. Nanging biyen-biyene ora mangkono. Kowe bisa maca dhewe ing kitab suci ing wiwitane jagat dititahake. Gusti Allah wis nyipta manungsa lanang karo wadon lan ngandika, wong lanang kudu ninggal bapa biyunge lan rumaket marang bojone. Lan wong loro iku manunggal sajiwa raga. Dadi wis ora loro maneh nanging mung siji. Jalaran apa kang wis ditemokake lan ditaleni ing Allah ora kena dipisah ing manungsa. Mekaten sabdane Injil suci Yesus Kristus. Ibu bapak lagi saya nggih ngantuk. Sing teng mriki nggih ngantuk sampun kalih dalu natas nggih lerekan. Sing saking gemer nggih ngantuk saya saking gemer dulu tebih. Nggih mesti niku berat. Boten saged ditelaki. Mula sakniki teko sambil murid-murid yen kasih santai. Baik, Bapak Ibu
mohon maaf kalau sekarang saya harus berubah ke dalam bahasa Indonesia karena ada yang kesepian di dalam keramaian, ada yang merasa sunyi di dalam ikut ingat-ingat seperti ini. Kasihan mereka, terutama Mas Gandan. Jadi saya masih ingat persis, kalau tidak salah sekitar 7 bulan yang lalu saya diminta tolong untuk kami doain tunangan. Saya dengan mantapnya, hanya pakai bahasa Jawa tuh, gue yakin benar, mungkin. Saya terpikirkan oleh itu, kalau tidak sama sekali bahasa Jawa nggak ngerti lagi. Tapi saya tadi sudah ngalor itu nggak ada faedahnya, ya. Sebelum saya lanjutkan, saya mau bertanya Mas Albertus dulu. Mas Albertus nama panggilan yang familiar sehari-hari? Albert. Ya, terima kasih. Mbak Ayu, di Jakarta juga terus Ayu. Wah, luar biasa. Tidak kapan jeleknya ya. Ya, terima kasih. Saya tadi sempat sebelum saya minjam buku ini, Nah, ini kalau minta PT ini saya itu belum tahu apa namanya. Sudah dengan PT-nya saya baca Makassar. Pas pembukaan saya baca keluarga Bapak Luhut. Waduh, kok ini dekat musuh. Di sini tidak benar jenenge itu tidak soal bagi saya, tidak soal. Tapi yang saya sampaikan ternyata sebuah persiapan yang sudah siapkan dengan segala bentuk usaha yang luar biasa. Toh kita sebagai manusia tidak mungkin bisa sempurna. Ibu mergo kasampurnaning gesang niku namung wonten ing Gusti Hyang. Kesempurnaan hidup itu hanya ada pada Tuhan. Kesempurnaan hidup manusia itu hanya ada di alam keabadian, bukan tentang alam dunia. Maka selanjutnya saya mau bertanya pada Mas Albert. Saya percaya bahwa kalau saya bertanya Mas Albert pada malam hari ini tanya kenapa Mas Albert kok cinta mati sama Mbak Ayu, mati jawabannya sudah saya tahu. Karena cantik, karena baik, itu biasa, itu kodrat biasa. Tidak aneh itu, setiap orang menikah pasti ya itu jawabannya. Dengan pasangan mesti ya karena kalau istri saya itu tadi, kalau istri saya itu baik, ya pasti. Kalau tidak itu ya mau menikah. Nah tapi karena saya sampaikan tadi bahwa kesempurnaan itu hanya ada pada Tuhan Yesus, kita sebagai ciptaan tidak mungkin bisa sempurna. Maka setelah mengenal Mbak Ayu selama kurang lebih 8 bulan ini kalau tidak salah, maksudnya selama tunangan itu 8 bulan saja, belum mati ya Pak Rasul ya. Oh tidak juga, oh bang setahun. Selama tahun itu mudah-mudahan sudah mengenal wajah. Maksud saya, maksudnya dalam pikiran kan? Ya, jangan dalam-dalam. Ya, terima kasih. Kira-kira apa yang mengganjal utawi yang Mas Albert tidak suka dengan yang ada pada Mbak Ayu? Satu saja, tidak usah disebut banyak-banyak. Boleh banyak-banyak nanti kopian saja repot. Monggo, Mas Albert, sebutkan satu saja. Tuh, Bapak Ibu. Saya balik sekarang Mbak Ayu, kalau Mbak Ayu mau tetangga saya berarti bener sama Mas Albert saya rasa betul tadi. Mbak Ayu coba apa yang ada masih dalam benak Mbak Ayu yang kurang serk yang ada pada Mas Albert? Itu sama sebenarnya. Jadi sebenarnya banyak pertanyaan itu. Jadi kalau dalam hal itu kan dalam hal mata, dalam hal yang fisik, saya yakin juga pasti ada kurang dari teman itu. Tapi saya tidak mau menanyakan itu karena itu akan menyinggung pers. Baik, terima kasih Bapak Ibu. Sabda Tuhan yang kita dengarkan pada malam hari ini juga mengatakan hal itu. Bagaimana tadi sabda Tuhan yang dari kitab Tobit tadi, yang dalam bahasa Jawanya, kenapa tadi sebelum saya sampaikan dulu ya kenapa kok hari ini saya harus pakai bahasa Jawa, tata caranya pakai bahasa Jawa, tidak bahasa Indonesia sekalian. Mohon maaf, jadi saya tadi mikir-mikir di rumah kalau bahasa Indonesia, malam ini kita akan berdoa dalam rangka
Bidadari ini lah. Bidadari ini bahasa Indonesia apa ya kira-kira? Bidadari ini. Repot toh saya. Kalau saya buka sebagai setoroh atau prakata, malam ini kita berkumpul mau berdoa dalam rangka bidadari ini. Itu apa gitu. Itu. Salah satu sebab kenapa Pak Jawa kata ini karena memang tradisi Jawa. Ya, saudara yang terkasih, tradisi Jawa tapi yang kalau kita runut dalam iman kita ini juga nyambung. Kalau kita Tobit tadi, bagaimana Tobias yang sudah tertarik dengan Sarah dengan yakinnya, kalau tadi sudah dinyatakan bahwa Sarah itu jadi wanita yang paling cantik di daerah itu, di daerah Enak itu paling cantik dan sudah menikah 7 kali, ke-7-7-nya meninggal sebelum menikmati dunia. Siapa kira-kira? Tobias kan juga ragu, sekalipun cantik, kaya, baik, tapi memberi beban mental kematian. Siapa yang kira-kira berani? Itu juga. Demikian juga Mas Albert dan Mbak Ayu juga seperti itu, Bapak Ibu. Jadi pernikahan yang akan dilakukan esok hari itu bukan pernikahan yang sifatnya alah ya penting sampai-sampai saja dari menikah rampung. Kalau hanya itu ngapain kita malam ini berkumpul bersama jauh-jauh dari Gember ke sini, tapi sampai bawa bekal kerja. Banyak syarat, banyak tata cara yang harus ditempuh oleh calon pengantin kedua. Itu salah satu tujuannya agar pernikahan ini juga selamat seperti Tobias dan Sarah tadi. Prasarana tadi, Tobias tadi sampai Niniwe juga berjalan banyak panjang, disertai malaikat. Dalam prosesnya itu juga mendapatkan ikan yang ada khasiatnya, rempulunya bisa untuk mengusir setan, hati dan empatinya bisa untuk mengusir setan. Terus apa tadi? Untuk menyembuhkan mata dan lain sebagainya. Itu sebuah proses. Demikian juga Mas Albert dan Mbak Ayu juga melakukan proses itu selama 1 tahun sampai ini proses pernikahan itu juga panjang prosesnya, butuh perjuangan yang luar biasa. Itu karena apa? Karena sebuah proses yang panjang yang berat itu diharapkan nanti setelah berkeluarga juga mampu menghadapi proses itu sendiri. Kenapa? Nah, tadi Bapak Ibu hadir tempat ini diajak bersaksi. Saya ini buatan sekedar niki ngumpul-ngumpul, tidak hanya sudah kita berkumpul di tempat ini, kita diajak memberi kesaksian agar anak kita dalam membina rumah tangga nanti bisa eksis, bisa samawa dalam hal yang umum. Kenapa itu penting? Tadi sudah disampaikan Mas Albert itu sebenarnya keberatan dengan Mbak Ayu. Kenapa? Mudah marah. Mbak Ayu juga keberatan dengan Mas Albert karena ngeyeran. Nah seperti itu loh. Nah, kalau keberatan ini yang dihidupi sehari-hari dalam rumah tangga, berarti Bapak Ibu yang terkasih, coba sekarang kamu tanya. Tidak usah dijawab, cukup dibatin. Bapak Ibu yang sudah berkeluarga, siapa yang selama hidup berkeluarga belum pernah berbeda pendapat? Nek sing basa sini sih belum pernah padu. Siapa? Jawabannya dereng wonten. Kulo yakin tidak ada. Jadi kulo mengatur kepada Mas Albert itu. Jadi Bapak Ibu semua setuju ya, tidak ada ya.
Semua ngalami itu ya. Ngalami padu nggih. Ngalami bertengkar dalam keluarga toh. Kalau udah ngalami bertengkar dalam keluarga berarti jenengan bukan manusia. Jenengan titah malaikat. Itu. Saya sampaikan ini kenapa? Karena dalam kitab suci tadi yang diambil dari Injil Matius tadi menyampaikan orang Yahudi bertanya, apa boleh suami menceraikan istrinya? Jawabannya apa? Tidak boleh. Tapi yang orang Yahudi tadi kan ngeyel toh. Tapi kenapa Nabi Musa boleh mengizinkan suami membuat surat talak? Anjing ngeyel itu pakai dari ketenaran itu. Dia ngeyel ini tengah ini itu loh. Kok dia terbongan. Itu. Maksudnya apa Bapak Ibu? Bahwa dalam sebuah keluarga itu pertama memang harus punya kesadaran bahwa pertama pasangan hidup kita itu bukanlah malaikat. Pasangan hidup kita itu tetap manusia yang masih terkungkung oleh kebutuhan daging, tidak bisa dihindarkan. Itu pertama. Yang kedua, sadarilah juga bahwa kita pun juga bukan malaikat. Saya juga bukan malaikat. Maka kalau itu sudah menjadi kesadaran, cacatnya pasangan hidup kita itu tidak akan menjadi sandungan dalam membina rumah tangga. Maka sabda Tuhan melalui Santo Matius, Injil Santo Matius tadi sudah menyampaikan itu, bahwa dalam kitab Kejadian sejak dulu kala itu apa yang sudah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Kalau jenengan sudah nyipi-nyipi, kalau sudah icip-icip, wah tapi saya itu mau benar-benar sudah tidak cocok ya, saya tiap hari bertengkar seperti hidup di neraka. Nah itu persis orang Yahudi. Itu sudah keluar ngeyelnya. Kenapa? Karena kalau sudah sampai hal itu terjadi dalam rumah tangga kita, artinya pertama kita sudah mengkhianati janji kita sendiri. Janji pernikahan, kita ini dari janji nikah, dereng masih santai, itu masih. Pertama kita sudah mencederai kesetiaan kita, janji kita sudah kita hianati janji kita. Kedua, kita sudah mencoba membakar diri kita dalam kedosaan yang kekal. Kenapa? Karena sekali kita bercerai, maka seumur hidup kita terbebani oleh dosa ingkar janji itu sendiri dan tidak akan pernah terhapuskan. Kalau kita menyadari itu, maka kita akan mencoba memperbaiki hidup lagi. Maka kenapa kalau tadi saya tanyakan yang tidak disukai dari Mbak Ayu apa, yang tidak disukai Mas Albert apa, itu penting. Jadi mencoba seperti itu, pertama pahamilah bahwa pasangan hidup Anda bukanlah malaikat. Tapi bukan berarti terus yang rumah sholat ini, katakanlah Mbak Ayu sudah jelas-jelas sumpah marah tidak senang suaminya, itu ya itu mas sudah mata aku kok mas, ya mau tidak mau dulu kan ya seperti ini. Nah, itu kode hadilan itu sama saja lala. Maka saya berharap, kami berharap, Tuhan juga berharap bahwa di dalam penyatuan sebuah rumah tangga itu memang semua harus mencoba menyatukan. Sing ora seneng mergote suka marah, ya mencoba dikurangi sedikit-sedikit. Karena kalau menghilangkan watak, saya rasa juga bukan hal yang mudah. Tapi itu bukan hal itu. Tapi Bapak Ibu, Mbak Ayu, Mas Albert, hal yang tidak mudah itu bukan berarti mustahil.
Yang tidak mudah itu bukan berarti mustahil, artinya pasti bisa. Tapi sulit. Nah, monggo. Jadi monggo itu disadarilah bahwa setiap saat nanti dalam rumah tangga itu perlu dikoreksi setiap saat. Jadi kalau ini dalam hal rumah tangga memang yang paling utama adalah kejujuran. Bapak Ibu, saya tanya Bapak Ibu yang ada di sini, kira-kira Bapak Ibu yang biasa jujur dengan pasangan hidup kita siapa? Jujur buatan, jujur ke? Pasti. Bapak Ibu di sini jujur semua. Kalau ada cacatnya biasanya, ya jujur itu. Jadi pasangan hidupnya istri Anda masak tidak enak, masak asin, masak tidak enak, jujur pasti bisa jujur. Tapi ketika pasangan hidup Anda berpenampilan cantik, dengan kita tuh gimana? Paling banter cuma iya enggak? Iya atau iya? Iya. Kodrat manusia itu biasanya kalau ada jeleknya berani jujur, kalau ada baiknya biasanya ngelendem. Ini yang penyakit. Ini pesan saya Mas Albert Dayu. Jadi kalau mencoba jujur dalam segala hal, terutama dalam hal kebaikan pasangan hidup, itu penting. Nek bosone sing dalam kasih ya, pujian terhadap pasangan hidup itu penting. Penting dihidupkan dalam setiap saat. Jangan dibalik seperti saya itu rumah tangga sudah 25 tahun, saya itu biasanya jujur, bukan pujian yang keluar kepada pasangan saya. Cacian biasanya yang keluarkan dulu. Wong sing lanang pulang dari ladang seharusnya dibuatkan minum Pak, dipasangi muka cemberut. Itu saya biasa langsung jujur saya keluar tuh. Wah, atau dipecat ya. Amit-amit. Baik Bapak Ibu, masih sudah semakin ngantuk toh? Sebagai pesan yang terakhir buat Bapak Ibu, kita sebagai pengikut Kristus, kita sudah diingatkan di malam hari ini melalui sabda Tuhan lewat Injil Santo Matius bahwa pernikahan tidak sesuatu yang sudah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Maksudnya apa? Bahwa cerai itu di dalam ajaran kita hanya ada cerai kematian. Nek lanang yo cerai do, nek wedok yo cerai rondo, bukan rondo mati. Cerai itu hanya ada dalam kematian. Maka sekali lagi, mari kita diingatkan kembali pada malam hari ini di dalam acara pertemuan dengan keluarga Bapak Wati Supanto malam hari ini. Kita mencoba menghidupi kembali cinta kasih kita di tengah-tengah keluarga kita masing-masing, agar kita juga bisa semakin mendapatkan kedamaian. Kita bisa mendapatkan ketentraman di tengah-tengah keluarga. Jauhkanlah neraka dunia ini dalam keluarga kita, maka sebenarnya kita sudah merasakan kabar sukacita di tengah-tengah kehidupan kita. Dan tadi kami Mas Albert dan Mbak Ayu, sekali pesan kami, silahkan menempuh hidup yang baru dan jalan hidup yang baru ini dengan penuh keterbukaan, penuh kejujuran, dan saling mengasihi, maka kedamaian dan ketentraman yang terjadi itulah buah karya Tuhan yang akan hadir di keluarga. Bapak Ibu yang kami dalam dikasih Tuhan, mari kita lanjutkan malam hari ini dengan mendoakan saudara kita Mas Albert dan Mbak Ayu ini agar mereka mampu mengarungi pasangan rumah tangga dengan kuat, dengan sabar, dengan semangat, sehingga mereka mampu mewujudkan keluarga yang bahagia dan aman.
Kemuliaan pada Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Gusti kawula mangertos ijab lan gesang keberatan menika timbangan utawi kalenggan ingkang luhur lan kinurmat. Lantaran ijab tiyang kalih sampeyan dalem angkat dados rintang nyambut damel dalem. Inggih menika nyipta lan upakara ngopeni manungsa kanthi katresnan. Sampeyan dalem Allah Maha Asih nyupiraken asih tresna dalem tiyang kekalih. Sampeyan dalem tugasaken dados talang penyalur asih tresna dalem. Jalur dados talang nyaluraken asih tresna dalem dhateng ingkang estri. Estri dados talang nyaluraken asih tresna dalem dhateng ingkang jalur. Dalem estri dados talang nyaluraken asih tresna dalem dhateng anak-anakipun. Dalem estri sami tresna tresnan mawi katresnan ilahi. Kalih-kalihipun mawi katresnan ingkang sami tresnani anak-anakipun. Menawi tugas menika dipun tetepi, Berartipun tentu dados papan panepan ingkang ayem tentrem wonten ing donya iki. Sumber pangipun ing sadinten-dintenipun salaminipun gesang. Gusti mugi menika boten gampil, godhanipun kathah egoisme sering nyusup dhateng manah menika aswadaos. Setan pangrisak ngesur katresnan dalem. Yen kelapan mekaten tugas talang dipun bucal gentos egoisme ingkang nyusup wonten manah. Temah brayat Ibrah mantun dados sumber pangipun, malih dados naraka donya salaminipun gesang. Mila Gusti lari kali nyuwun berkah, dadosa teguh santosa, mantun duwa egoisme saking manahipun. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Para kadang dinasti, semoga kita suwunaken berkah dari kita kalian Ibu Maria ingkang rikala manten ibu tersorang wonten ing acara pengajian kana. Mugi Ibu Maria kita mangertos niatipun keluarga niku kita sebagai indikatif kita saling-saling. Sebab bukti kawula Dewi Maria kasih Allah dalam kehidupan dalem sampai manungsa saking piyambak provinsi jiwa yang dalam Yesus. Dewi Maria ingkang Allah kawula dosa kami pasukal sama gede-gede kita. Sebab bukti kawula Dewi Maria kasih Allah dalam kehidupan dalem sampai manungsa saking piyambak provinsi jiwa yang dalam Yesus. Dewi Maria ingkang Allah kawula dosa kami pasukal aman gede-gede kita. Sembah bukti kawula Dewi Maria kasih Allah dalam kehidupan dalem sampai manungsa saking piyambak provinsi jiwa yang dalam Yesus. Dewi Maria ingkang Allah kawula dosa kami pasukal aman gede-gede kita. Perkataan kinasih, semoga kita tunggirakan atur panulan panjenengan kita ing dalem menika kalian sedaya ingkang kula utaraken Gusti piyambak. Romo kawula ing patur asma kaluluto kapilan kirawu kapitan kalampaono boten dunya kapes ing suatu kalian sing bisa menika kados atur panulan dalem kapes nyanggen panulan kapilan sami kalian derek panulo terus saking jawab. Suawi sami muncul Allah Romo kawula ingkang momirah asring tresna dalem maluber-luber langkung kangge anak kawula Albertus Lito to Maria Septihayu Adin ingkang ing dinten badhe tampen kinampen sakramen ijab ingkang menika kawula nyuwun berkah dalem ampre sedaya saged lumampah kanthi lancar katebina saking sedaya beda lan deka rencana menapa kemawon. Teman ati sore sakmangke saged dados kabingan munggaing keluarga Bapak Ladi Suprantoro ugi keluarga Bapak Usut Ardo Suto. Saengga sedaya saged suka parisuka mulyakaken asma dalem wonten ing pagesangan salajengipun. Dene keluarga brayat ingkang badhe kabangun anak kawula kalih menika mugi sampai dalem kersa paring berkah. Sampai anak kawula kalih kiat ngadhepi sedaya kangelan nyagesan saged mbangun katresnan saben dintenipun saged mbangun balerisme kanthi sawetahing jiwa lan raga kanthi pambudidaya sawetahing pambudidaya ingkang ageng
Dene kawula sehingga sampeyan njembar kepala niki papan nika Gusti. Mugi prasta midodareni kangge anak kawula kangge ing dalem nika ugi dados timut kangge kawula sedaya. Ambre kawula kisah saya saged budidaya gesang wonten tengah dadat kawula piyambak-piyambak kanthi kebak ing kapingan, kanthi kebak ing raos katresnan. Dene menika Gusti namung kawula njaken ngasut dalem tirakat Sang Kristus Gusti kawula. Mugi Gusti manunggalo, mugi sedherek kita Albertus Suwito, so Maria Septi Ayu Adin, so keluarga kekalih sumrambah kita sehingga sampeyan nggih makempal ing dalem nika tansah jinangku berkah langkah Maha Kuwasa pundi ngapunten ya Rama Sang Putra Tunggal Suci amin. Kita pitungaken ing Kristus kawula. Sri Kresna kawula kados yang ibu paduka genyo itu ning widi ibu ing sarga putra tondetya ingkang tresnanto ing salamina. Matur nuwun sudah pikiran lan kalepatan yang banyak yang dalam menika kawula nyuwun agung pangapunten monggo kita lajengaken gesang kanthi kebaik katresnan sampai katresnan kita saged mekaru wonten saya kudu wonten ing pasrawan sampun amin.